paduka ingkang ageng sampun, Pak. Nggih. Napa niku dalang niku boten wonten sekatanipun dalang pinter lan darang ora. Wontenipun namung netepi dharma ngendikane Mbah Kutaya. Nggih. Dadi napa niku sing penting niku dalang ngadeg debok niku wau nggih niku sing apik. Ngoten mawon. Oh, ngoten, Pak. Nggih. Kangge gladi diri. Oh, nggih. Dadi percaya diri niku penting. Nggih, Pak. Tang kantun ngaten, Pak, nyuwun sewu nggih. Menawi Bapak rumiyin pernah paring sangu kalian Keng Putra, le jenenge dalang ki ora iso dipadak-padakne. Happy yo happy, Pak Alek yo Pak Alek, Mas Agung yo Mas Agung, yoga yo yoga ngaten nggih, Pak. Nggih. Niki bot-botipun namung ngaten to, Mbak Yu Limbuk. Nggih, Bapak. Boten nggih. Diakoni lan ora panjenenganipun Mbah Sigir menika wau ya seorang guru, ya seorang pembimbing, nggih pinisepuh. Nggih. Pramila nyuwun pangapunten sanget. Mbak Bintari omah iso gedung, iso tingkat. Yen biyen ora kepethuk karo Mbah Sigir apa ya iso ngene iki. Ngoten. Lho ngaten. Terus napa niku lali sumber bakal ketiwasan. Nggih. Ngelingi biyen rekasane biyen melu Mbah Gir nggih to? Ngeten. Ya kelingan to nggih. Nggih, leres. Kula ki nggih ngrumangsani niku. Nggih. Mulane jan Bapak Kutaya tindak gubuk kula niku waget kula. Lah nggih to. Kok ya Allah ujug-ujug mbet. Mbet ngene. Lah nggih. Mbak Bintari niku sakniki guyu mawon sing nyawer niku jutaan. Lho. Oh, ngoten, Pak. Nggih, mergo nggih dayane Mbah Sigir niku. Ngaten. Mbah Sigir niku nak lenggah ngoten nika ya kaya wong randayan nak wis munggah panggung terus gawe busana. Napa busana napa niku bupati napa-napa kiprah. Wah. Donya kukut. Oh, kandhane kok. Saestu. Sigir iki lak matumpuk-tumpuk to. Dadi Sigir tegese Sigir iki lak rejeki sing matumpuk-tumpuk ora nek enteke ngono ora kok jangkar. Mosok aku ning Pak Sigir nyeluk Gir ngono ya ora. Nggih. Pitusa. Jeneng Sigir iki umpama wong kok mbiyen ki besok rejeki ben Sigir iki dadi matumpuk-tumpuk ora nek enteke. Nggih, Mergane bojone jenenge Tumpuk. Nggih. Anu Mas, napa niku? Nggih, Pak. Napa niku panjenengane Mbah Sigir nika pancen kagungan nadar utawi unek-unek. Nggih. Yen kelakon Gusti kuwi mau ngijabahi, yen to ingkang wayah ingkang kakung menika pinanggih jatuh keramanipun badhe gelar ringgit purwa. Nyuwun pangapunten sanget kanthi dalang Pak Kutaya Cermo Sudarmo. Nggih. Pramila dinten menika sampun luar kala wau lak dereng wonten atur. Pramila mumpung niki di live streaming kalian Malik Official. Nggih. Nggih, pramila nggih matur nuwun sanget. Sembah nuwun. Nggih. Kanca-kanca padha ngumpul. Kompak saestu Pak iki. Wah, mirasa saestu. Jenengan bejo kemayangan mayang ditunggoni Mbah Parno Tembel. Wah, nggih. Wah. Awune niki sing apik. Dados pundi, Pak? Nah, apa-apane liya-liyane wis mbuh ning awune untu wis entek saiki ning awune sing apik. Nggih. Wah, asepe niku anu nggih ampuh ya, Pak. Pak Mantep Sudarsono niku nak mboten sing nabuhi Mbah Parno Tembel. Wah, mboten pripun. Nggih. Tur dasare Pak Mantep nika riyin perguruanipun gurunipun manggenipun wonten Kendal wonten Patalan. Wonten Patalan nggih, Pak? Nggih, wonten Patalan, wonten nggene lurah sinten nika? Paparlan, sanes. Carat, wonten Carat. Nah, wonten Carat. Pramila teng mriku wonten naminipun Sendang Mantep Sudarsono tegese bendina nggih adus Pak Mantep. Oh, nggih. Kula sering adus mriku. Kanca kula nggih inces niku. Nggih. Uda kula kalih inces niku adus nggone Pak Mantep. Gen laris kok ya. Nah. Dolanan dasmu. Oh, dolan. Anu kowe posisi jabane Sendang karo bapake piye maksude? Ya apa tenah ya nepi apa ya? Lha kono pernah